Bul. Sawang iki cumpul kae. Obah sak obah nggon sak nggon mek susah rumah saku. Lha yang opo ya sing dipikir ni? Eh iki ya aneh-aneh to. Opo sing diparkirne motor yo rene-rene mek krosi ki lho. Ya Allah, Yeng. Ya lek ning kene iki diparkirne yo rene lho, motor yang njaba kono. Dipikirne. Lha iya lho, Bul. Di lho nek mek krosi tok lho are wong lho. Wis lungguh lho. Ya Allah, budek ya panggah melu eta yo ya. Dipikirne, Yeng. Walah, dipikirne to. Hei, waloro-rore nih. Napa lu, Yu? Wis ngerti lah iune susah kok malah rame ae. Paling ora mbok yo dihibur ngono lho. Ya sarunge ngibur ki yo roh. Apa jenenge iki masalah apa? Jare crito to yo nek masalah apa. Kok rapal. Biasane to, Yeng, Bardolo bajulan to. Aku lek duwe bojo ngono tak cerok ndase, Yu. Lah iya timbang larani ati mbok aku golek ganti lho, Yu. Lah iya. Dan kalau no ijol, no pegatan, no pialu pisah di bang bangga dilarani. Ngono. Ngono yu ya. Orang sandu mau demo. Walau aku jawab aku yang ngibur sampean ku lo yu. Tak tok itu totot. Enak uang neng. Rabet tak kok kapaknya cemplokku. Rabet kapak kapak nih titik demo. Allah. Ngapa lo? Aku ndak kok tok to. Orang lama murah tak tok lo. Lebih ya? Taktik. Orang mah tuwek kelar uang ini. Uang tuwek main gamus ay. Ngapa lo bolak ki? Ora. Ya Allah, padimu. Saya tak blok. Kowe iki mek susahnya blok jane. Kok rapal to Mbah Sentot? Bardolo bajolan to, umat. Panggah Bardolo kok masane. Sikat ganti sing anyar ngono kaya Mbah Sentot iki lho. Lah lah, apa ngatasi? Alah, wis to apa laramu iki mek semene lho paling. Juru Mbah. Juru? Heeh. Lah ya. Nyanyi lho mumpung enek bener musik lho. Saiki. Jomben. Maike. Monggo Mas musik. Binar musik tarik. Binar musik lo. Jogetnya sing ambil lho. Binar musik. Tanyu moto ku mili nelesi pipi ranyong koko weteko ngarani ati loro sing tak rasa durung ono tombo sumipet angin dalu doa
terima kasih Binar Musik. Matur suwun. Mulih, Bu. Matur nuwun. Mulih, Bu.